didohi ora apa-apa, disenengi apa ora kuwi hakmu. Mergo aku ngerti neng donya iki akeh menungsa sing nganggo topeng lan sing cedhak lembut kaya kapas bisa dadi lan. Aku digedhing ora masalah, aku didohi ora apa-apa, disenengi apa ora kuwi hakmu. Mergo aku ngerti neng donya iki akeh menungsa sing nganggo topeng lan sing cedhak lembut kaya kapas bisa dadi lan. Aku digedhing ora masalah, aku didohi ora apa-apa, disenengi apa ora kuwi hakmu. Mergo aku ngerti neng donya iki akeh menungsa sing nganggo topeng lan sing cedhak lembut kaya kapas bisa dadi lan. Aku digedhing ora masalah, aku didohi ora apa-apa, disenengi apa ora kuwi hakmu. Mergo aku ngerti neng donya iki akeh menungsa sing nganggo topeng lan sing cedhak lembut kaya kapas bisa dadi lan. Aku digedhing ora masalah, aku didohi ora apa-apa, disenengi apa ora kuwi hakmu. Mergo aku ngerti neng donya iki akeh menungsa sing nganggo topeng lan sing cedhak lembut kaya kapas bisa dadi lan.